Dinas Perhubungan berkolaborasi bari Polresta Cirebon kanggo ngupai lan nyampeaken edukasi terkait bari keselamatan lalu lintas. Dinas Perhubungan Kabupaten Cirebon ngeraken anggota trainer kanggo ngimplementasiaken program pelatihan TOT sing wis sedurunge dilaksanakaken. Ning implementasi para trainer tentang strategi peningkatan keselamatan lalu lintas ning SMA Negeri Siji Susukan, Dinas Perhubungan Kabupaten Cirebon sekian melibatkan unsur kepolisian asale beririsan terutama tentang keselamatan lan tertib lalu lintas. Ning kegiatan Dinas Perhubungan Goes to School kien, siswa ni SMA Negeri Siji Susukan antusias pisan. Asale ngedukasi ngenai keselamatan lalu lintas, sing fresh lan dadi ilmu sing penting supaya bisa selamat pas berkendara ning dalan raya. Terluwi siswa kien nanti arep dijadiaken kanggo agen keselamatan lalu lintas sing diarahkan kanggo bisa nyebar luasaken informasi tentang keselamatan lalu lintas ning masyarakat. Edukasi lan sosialisasi keselamatan lalu lintas sing masif dilakuaken ning Dinas Perhubungan Kabupaten Cirebon kien dinilai efektif kanggo ngebentuk karakter masyarakat sing luwih tertib manin ning berkendara lan mampu neken angka kecelakaan ning dalan raya. Terobosan program Dinas Perhubungan Kabupaten Cirebon terkait strategi peningkatan keselamatan lalu lintas di sekolah diharapkan bisa ningkataken kesadaran masyarakat terkait bari pentingnya keselamatan lalu lintas. Terluwi Dinas Perhubungan lewat bidang pengembangan lan keselamatan kedik intens kolaborasi bari ake pihak termasuk unsur kepolisian, dinas pendidikan, lan kesehatan. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.